Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Romarani iki ya sok ngono kuwi to. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang iki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Mangko to mangko. Lho, iki kok gandengane kok seje? J Sopo sira sowan ana ngarsaning sun? mang dipun tepangaken Gusti mikula Cak Slendro. Oh, Slendro. Saderengipun kula matur nyadong duka bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Gusti. Isya. Tak tampa tanganku loro mergo tanganku mung loro. Gawe bungah jroning atiku. Lungguh sing penak ya, Ndro. Nggih, nderekaken Gusti. Aku ngerti. Iki Slendro kae mesti pilok. Pilok. Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Sak Komeh. kae ya iso omong. Saged Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho. Pun kados kanca kambak lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reoni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojokerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek Lah kok ora omong lho kowe mau. lagi niki nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Rak ya padha kanthi karaharjan. pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Warana punten, Pak. Iya. Kula kang suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silane piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Mlaku nek kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kale contohno mlakune Slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun lho. Ora apa-apa, bengi iki ben mbledhos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo gua. Lho maksudku iki ditata Ditata rono. silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhewe sik bingung kok. Lah kok bingung apa?
Lah sing telepon aku yo ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondro. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Rumah saku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe awakmu sapa? sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Bekuku mbahmu, bekucuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. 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 Oh, Niku malah. lak Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko Lah, kene kok jenengan dadi. teker iki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene. tenan. Heeh nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sungkem kula Aku pun. malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewuh kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewuh lho lek caramu kaya ngono kuwi mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Lah, iya. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi iki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe engko tak beacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko celok. Judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Umum. perhiasan 10 gram, Kuwi umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Pancen yo Pak De Ogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak De Ogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan Wah, pernikahan? niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup diremot saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak De Ogut beserta Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, uang lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa kuwi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wi komatsu. Artine Kompak menjadi
keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Ini iki iki apa? Kenal apik. Lho, Kowe iki Bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Maksudnya tahu petuk. Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa karepe apa Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Lah ya asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki dalem Artine asli. niku merek son. Lah yo doa kaya Pak Ogut iku. Piye to merek sono donga. Maksudnya Artine tujuane kaya asli kok Kobuta kuwi lho, Kobuta kuwi. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo mben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Wih, bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli kuwi Donga. apa? Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru. Tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. marotuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasih dan hati. Nek Ka. K itu yaitu Beh. Ayo. Tak bacok ki kok lho, Met. kawin juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora mbok tok. tokne. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk mikir yang teko positif. Kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, lah nek- mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung lho. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek, ngono. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Lho, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kok Kowe SDM-mu dhuwur. Dhuwur. Kowe ro SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah, susu delur madu SDM. Mas sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Mas aku ya. SDM iki Ora, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, diomah. donga, Lah, donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Nyapa? Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Iya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Lah roda serep ya nunggon meneng ya ora.
wong berpikir, Mas. Oh, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Rodo serpek. Ya meneng. Maksudnya iki rodone donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki rodo to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak, badhe nambalke rodo donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangi coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodone wis dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Met Badhe nambalke rodo donya. Maksudnya iki ngene lho, Met komet. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk kucluk. Kowe nyawang aku, aku nyawang aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong iki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komet Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksudnya urip ngeten iki lho, Met, Met. Ha, piye piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing tenek diapusi mek karek Aku slendri tok. kok. Maksudnya wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Dulu ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. Iya. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lha mbuh bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kecilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Ping pira sampean? Indo. Nenan ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni iso kocar iso nglakoni. Sampean dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa. Lho, kan alat Alat salat, seperangkat alat salat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang jare kok- kudu eling Lho Mas Mas kawin. kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cangi. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki ming siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. Mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyenteng-nyenteng. Gimana ta jam segini kok
Kurang suarane kurang. Bagaimana ta? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Piye to? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Kuwi to. Iya. Piye kok? Pamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki Slendro dilungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine Sembodo sugih, juragan, duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya iya, Mas. Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari Mepet-mepet. Ngene kan kaya apit jalan-jalan budi. Udah apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg. Nek perlu kowe iki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Ora urut piye? Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene kan urune ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong diutang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase wong nagih kok silaturahmi iki. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Iki. Kebucuk. Mbak Ku Bekucuk. cuk bekucuk. kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti
kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini kita harus memberikan yang terbaik. Ndro. Aduh. Aduh lho kok mak grenjel. Alah iya krasa ki aku. Wis mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono met. Saya minta nadanya Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra Oleh wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan budaya niki los iki. Anu, Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala ya. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi Roma kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Ani. Ani. Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, Ani. dadi Nek kira isih jegok boten Gak omong gak omong Oh, gak dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Wah, kursi niku jek gerak ditumpaki. kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok Sapa sing mah. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men to. Ngajak gawe acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat piye to? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Ya. Bisa ora anak iso medun? Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Roma Rani iki ya sok ngono kuwi to. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kowe delok susuh. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang iki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tau. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma iki bahasa Indonesia. Iya. Kamu
nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan, semua tergantung saya Ani. Benar yang Bapak katakan. Betul? Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani, kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jene pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwi rawan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Badine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelangsaran, Cok. Tak dudang. Roma nganggo gelang sarang. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejaki dadi goblok gak? Tak tunggal. Yo, gangsaran. Roma. Mana gang serangannya? Duh, Ini Roma. Rumah ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarip lho. lah iya apa to? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Su teko pasang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Duh, iki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diogut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng apa wani? Tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi Ani balik dadi Nanda. Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Lah ya Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso becah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati ku ya. Sene seniku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda, napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo, pompong gawa lambe, komet nyiarke lagune Ayo, Met. upama. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan Oke. suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. Kolaborasi. Kom
Kolaborasi. Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokean guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balenono, ya balenono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung, Cok. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Okut. Gila. Kokean guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen. Gak ngono. penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Apa, enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Tuhan, paling Tuhan. lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik weh? Umur 80. 80. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat Lah sing tanggapan. salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Ini Bisa. malah gampang. Iso tenara. Yang penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iki lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Lah tau ngerti tentara kok MC. Mama delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, iya. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jaro wali songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak beacok. Iki MC kematian. Iki modele umpan MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Terima kasih Nduk, Nanda Sari Pinarak Rumiyin, Mas Komet karo Mas Lindro. Wonten Jawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J, ngaten iki. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dan tak jelem. Tak kira- Tapi sinembang kok kae Cahayu Sini. Probor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Mas Dadi kowe lek mek gur ngene, ro Victor pangan. Kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Probro Eh, kene. diaturi munggah Iya. kene karo. Karo perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Trak tongkang. Kene Cahayu Probor ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. Cak Komet karo Cak Slendro. Ono Victor. Yayi saka Magetan. Lole. Sik. Op. Probor ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih. Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi
Victore langsung munggah ngoten to. Heeh, karepku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah, sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kau. Sajangan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampeyan ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Kuwi seniman dalang kuwi. Lodur Victor yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane biayane. Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget Sik, dek. sik. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor ampun. kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Sik Victor ta, niku ngomong-ngomong apa? aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau? Napa nggih niki? Lho njajal tung-tung. Ah, aja percaya, Met. Lho, lah. Joget J, versi J. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawiryan. Jauh Gupuk C. Asmara. Wah, rambutnya tua apa. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal sapa aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya yo. Tanapa bantalatan kokoso bot abotan ketaman asmara bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya wengi Nganti jagat rina cadekan sajroning ati oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garapmu merga larang Wow. ing kubur Ayo. Ayo wong delok kae, wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik.
kesurupan. Wong delok. Alah. Piye, Met? Itu aja omong-omongan lho, Sik. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebak apa? Apa cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki tok sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki lho, Met, Cak. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Loh, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine koyok ngono apik koyok ngono kok iso. lagi ngene ya, Met ya. takonono. Selain nari Selain isone air apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepira, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagur suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apa? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pampers piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik endi Ayo, karo Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan mahasiswa pedal pedal pedah kowe. Niki semester 7 to. Kowe semeter piro, Met? Semester piro sampe? Lah semeter piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuk dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Bet. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenang lho, Met. Sini mong lho, Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak Kok turundur. apik koreomu. Aja sini-sini wong lho, Met. Ekspresine apik. Aja sini-sini Anak wong. trimo sampean Lebih. Origin, nek origine halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur nyapa lho. Maneng ison. Maneng diloro ati. Diulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Ayo. Aja kate kalah. Ojo isi-sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabor ini iki lho. Sek. Gurune, Maneng. Cek, Met. Apa bugle apa, Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison. Maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met, aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulon, Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko
Sing Morjen punya lelaki. Sing ngebas. Victor juga lelaki. Tukang syuting lelaki. Lagu kok lagu kok Lelaki tok gitu sing bener. Iya tuh Pak. lagu kok anu apa Pak? Dia ben bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Yo ya. lata-late Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jerek siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki. Panuti gareng juga lelaki. Heeh, dhek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng deh. Loh, Allah Akbar Allah. Cok malah Ya kok malah dan adan itu ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang, ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja sino. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo neh. Dagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Ketek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. lho jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, setul, jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, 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 jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Jalanan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, dosa, setul, setul, jalanan motor beling. Sing kalah kaya maling. Wis ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak lho. Iki konsepe piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho. Kang iki konsepe piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Gini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi Nduk Praborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Iya. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Sik, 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 sik. Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komete api. Apik. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko. Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun
ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sampean tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. kaya dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, kaya dur tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah kan wis itu toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh. Dari nang kene kowe rasa Hancuk. syukur. Hartane yo. ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Piye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Kok tak antem iki Eh, kok. aja, ya. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ngene ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktobernya apa? Kowe iki Ayo, Mas, ayo, Mas. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probori niki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken glecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Eh, Kon iki apa? Lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku masih niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampene omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Ini. Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune mriku ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho Kok ngawur ora ngerti acarane, Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini apa? Takokno kene. Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasyakuran, carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Loh. Kan kaya Bu Mujiatun asine piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa nyanyi piye? Pak? Probor ini lo tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Tembange. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campur sari oleh Probor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Pak. Karenane lintang asmara Oh betul. gitu Oh, kan. iya. Baik, Jadi iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deogut karo Mbak Yosi. Ya iki seprapate Pak Deogut. paribasane iku Paribasan. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anak kucing anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Roll sik ya, Le. Roll. Laler nitok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok, Dek. Sapu tangan. Salah nemah. Oh, Dek. Ayo. Iket. Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. Iket. Soso marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandrung Oh. lho, digandrung lho. Ayo. Ayo Tor digandrung Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono, Met. Wong ayu tresna
apane to? Sing Adik. sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apane to, Prap? Adike mau apane? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku nguyuh. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak tok kene tadi. Lah nek ndi? Mbok. Wong ayo. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Rungokno ibu ya, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya, Bu, Mi, Bu. Mik matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Anake kon njaluk mie kowe Kowe seneng. Pake, Lah, iki- Victor ki mboke. Iki boe. Ya. Boe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare Eh. ora dur Nadamu. Nadane, nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Mas pira, Mas? Ayo sepira Met omongnya Met. la la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan saire jaran. tor. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Mahasiswa iki. Medun. Ya ampun ya. Met, ampun. kowe dagelan banyol ya Mas ya. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku ora Adik ngajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere Met. Lah apa? Ndase. Ora cetha. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenmu. Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhun-medhun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Iki Mas, HP tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibanyu Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to Met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora bakal sena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho, aja ditekek lho. saking romantise nih. Yo, lintang Hasmoro. Oke, terima kasih. Mbak Yosi, terima kasih ya, Mbak. Wah, kanca-kanca malih. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus malih ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang kok ya. Dro, Dro, kowe teko kono. Dro. Eh, kewong delok sing omahe adoh. Dro. parane sisan. Dro, Roto lho. sing omahe adoh diribapan kowe ono ya an omahe adoh. Eh, ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Beda. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika peparing saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Yosi, Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki Met. Gak dah, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met muring-muring. Sek turah Nesu. loro Met.
Aku iki kon jero wis diomongi. Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jinan-jinan sudah cukup. Lah kok kuwabe bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya didom kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Kowe njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak Gelem lah. ya gelem lah. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono gelem ngono kaya. Wis urung. Oke, Prabarini. Siap. Mereka tetep bangan lintang asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa, Mbak Prabarini? Sing loro. Anu, Ana dia karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Ayo, Sik. cantik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wangen nomor bawa sesuk kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Idea. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Prabarini. tambah. Ayo dikancani iki no. Iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Mau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku pareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Prabarini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Iki apa to? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku. Wah. Iki lho gandengamu iki lho. Wis kadung di DP wong mak. Lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek menek wit. Ya. Suara Suarane Parodi. Anu Victor munggul. Ya. Aku engklek. ngenyek we, ngenyek. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja malah. belambiangan. Piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Orangnya ya Met yo pancen ngepasne yo mulai yo Met yo. Iya. Oh, Aja parane kaya dhewe. ngono, aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak orane wong lanang Luwes. yo Met yo. Apa? Orane wong lanang yo Met yo. Ayo dia rasa jenggleng, sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora Met? Ping pindho, Met. Met, piye Met? Ping pindho. Ojo kalah Met, ojo kalah Met. Ayo Met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Ojo kalah Met. Yo!
Nyek. 16. Sing 16, ayo. Ora usah bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Ojo kalah, Met. Munyer yo Met. Ayo, Met, ojo kalah, Met. Ojo ngisirke bojone Ojo Met. sini-sini iki Sik lho. aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa Dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Ngomong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane ta ki mau? Urung. Genahno. Ping piro? Ping piro? Pisan tapi genah. Jajal, Sik. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Kalian ono ta? Ben komet cetha. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang ki piye? Amare to? Lho. Wah, kena tenaga dalam. Alah, Met iku. Ya ampun, aku kayak ditemplei laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. menemben nek kate bales pelan ae cek gak Oh, mental deh. Sik milih sing ndek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Arepe kuwi. ape nyaduk geger, Met. Kene. Kaya iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Dek kan salto. Heeh. Mila versi ini sih. Heeh. Ayo. Ojo kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara leran kidul alas angker. Mbok sing Wong anu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono. Aku lacak sampe niku. Piye mau piye? Aku yo pikiranku wis teko dintin. Halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwiat liwat belambiangan Senang susah tanah indah. Taman Sari Nusantara. Belambangan, belambangan. Oke, Prabor ini tembangnya geratakan ben diaturke dia karo Elin ya wong ayu. Oke. Terima kasih. Pinalak rumiyin, Mbak Ellen kalian nduk dia. Mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa ta kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Prabor ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin.
Nah. Bocah iki Budit Pak Iman ya. Ya manut. Victor, iki lho pancen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Malah mbok ceblokno. Nggih, menika mengkaten Cak Komet kalian Mas Lindro karo Tole Victor. Terima kasih perkara tembangan gojekan kok dibacutke salok nggon wanci. Ogor-ogor. Gara-gara bos. Utawa goro.